96,8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Sugeng dalu para sutresna budaya. Sugeng pinanggih malih wonten ing giaran Arum Dalu kalian kula tetiga perkadang. Dalu menika sampun siaga malih badhe ngaturaken tembang-tembang macapat lumantar Radio Gemilang FM ingkang mapan wonten ing Jalan Pemuda Barat nomor 1 Pucung Rejo Muntilan. Saben-saben dinten Senin malam Selasa kawiwitan watawis tabuh 8 langkung 3 menit dumugi tabuh sedasa dalu. Wonten ing dalu menika ing samangke badhe ngaturaken tembang macapat dene mendhet wonten ing buku kidungan ngaten. Ini pupuhipun menika Dandang Kula nggih Bapak Sikit nggih. Sinom. Oh Sinom. Saderengipun kula sawetawis ngaturaken tembang saha matur kathah langkung rumiyin kula manggi kadang-kadang rumiyin. Sugeng dalu Pak Sigit. Sugeng dalu ugi Pak Jumiran, sugeng dalu sagung para pamidanget ingkang setya saha suka paring wigati tumrap giaran Arum Dalu menika. Inggih. Sugeng dalu ugi Bapak Haji Sugiono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inggih sugeng dalu para sastra budaya macapat wonten ing Kabupaten Magelang saantiranipun. Pepanggihan malih kalian kula tetiga lumantar 96,8 Gemilang FM LPPL. Mugi paminta kula sak kadang menika panjenengan sedaya tansah pinayungan songsonging kawidadan kawulijengan saha kabagyan sak keluarga temah wonten ing dalu menika saged nyawiji kalian kula tetiga lumantar Gemilang FM. Sugeng dalu, sugeng midhangetaken. Leres dalu menika mboten jawah nggih Pak Sigit. Inggih. Saking bidal saking griya menika sekeca. Tering Tur ya ora anyes hawane. Para pamidanget kados padatan nggih saderengipun ngaturaken tembang-tembang macapat langkung rumiyin macapat ingkang kula aturaken menika Sekar Mijil kinarya Murwakani. Drenging nala nyuwun mring Yang Widi mugi karayon amrih kasembadan ing setyane nguri-uri kabudayan Jawi macapatan nanggih tuturipun luhur monggo samya agung ing pamuji konjo ing yang manon
kapan godane Allah zat kang moho welas asih maca pat puniki bisa rahayu. Amin. Para pamirsa, pilih giaran Arum Dalu menika ugi kagiaraken lumantar YouTube nggih. Panjenengan saged madosi wonten ing kanal YouTube menika Gemilang FM Official. Ngeten nggih. Ugi panjenengan dipun tenggo monggo mbok piling samangke badhe kintun-kintun dhateng kanca utawi sederek menika saged lumantar nomor WA panjenengan saged nutul-nutul menika 081 578 968 968. Dipun tenggo nggih para kadang. Salajengipun kidungan ingkang mlebet wonten ing pupuh sinom menika badhe pun aturaken dening Bapak Sigit sumangga. Sinom nggih. Nggih. Kula pendet sinom cengkokipun sinom Karonsih. Oh, nggih. Larasipun pelok padet barang. Kula cobi nggih. Prayogi monggo. Pan angle lelo ing wang aneng embananku Gusti Eman angger eman aja pijer murang muring wis aja nangis sep menengat cah bagus nangis anjalo apa tutura ingsun turuti yen wong demen beka ikutan prayoga Kala walu laras menapa menika Bapak Sigit? larasipun pelok padet barang. Oh, nggih. Nanging menika wonten seselan setunggal. Oh, Mestinipun lak radi- pitu. Radi rada miring. Nggih. Ya mimbekne ana kembang-kembange ngeten. Nggih. Nggih. Mila saking kersanipun operator menika Mas Diki menika pancen kedah dipun kembangi. Oh, ngaten. Nek mboten mutung. Angya dipinangkani to. Nggih.
Kula terasaken nggih. Monggo nggih prayogi. Tangise menenga mana menenga ta tak sirepi ajiku si pengasihan hebat dan sira jasmani nyawa sira rohani rohidapi sipatipun Osira sanjata Osi nabi kekasih solahira tan liyan apaling Allah kula sedaya niku. Ah, nggih. Welah. Mangke terus karo sapa nek Nggih. Kula terasaken nggih Mas Ya Kadri. nggih monggo. Sira rasa Rasulullah sira sang kalimah putih Osi wong sabuwana teka kedhep wedi asih padha sujud mring mami la ilaha illallahu berkahe kang nuring rat Jeng Nabi Muhammad asih
marang anakku kang sugih bejo ngise menenga mana menenga tak sirepi ajiku si megonanda tedoh dipet anggrapeti lulut kalulut dening kang naga poso angrangkul dipedhatan kinowa lir watu tumata tuli wis menenga kowe beka njaluk Kadosipun sampun nanti kula sekaraken menika kala Oh, wingi ngaten. gundang menika. Mila kula lak lajeng lancar wong namung niru kemawon. Wong ngaten nggih Mas Kaji nggih. Nggih, monggo. Dipun aturaken ketingkasanipun Bapak Haji, monggo. Inggih sauntawis nggih. Sagung para sedherek budaya, bepilih wonten ing Sekar Kidungan menika astunipun sedaya paminta nggih. Panyuwunan warni-warni wonten ing Sekar menika niki nyuwun pangapunten saking para sedherek Radio Gemilang FM. Paripaksa kidungan saderengipun kula lewati nggih. Ngaten. Nggih, amargi Ya ora apa-apa to nek kidung niku ya iso milih to nggih. ya nggih. Ora kudu urut-urut ngono lah. Amargi mboten. menapa menika astunipun nalar kula mboten ngertos niki. Oh niki sing kidung wingi-wingi niku kan ngrembug menapa alam gaib. Dadi critane digoleki sing gampang-gampang, sing gampang ditampa ngaten saja nggih. Iki kleres niki si ingkang kala wingi menika kidungan lare meneng nggih. Menika lare rawel nggih Rawel. Lah menika adhedhasar mawe tuntunan agami Muslim. Mbok bilih ingkang dipun sekaraken Raka Masikit kala wau sinom patekawan padha nggih. Sekawan nggih. Inggih menika leres nggih. Menawi kala wingi menika ngelmunipun ngeneng-nengi wong apa cah rewel niku nganggo budaya umum Jawa nggih.
Niku nek cah rewel biasane nggih niku sok anggere wis mampu apa niki napa keleke mbokne iki biasane njuk gampang meneng. Anggere ora dikempit ngoten. Nggih. Nek dikempit kae ya iso meneng ya iso meneng mergo ra iso muni ta niku. Rasa Ya. bukan. Nah iki kalau wingi sampun kula aturaken ingkang budaya menika salah satunggaling wonten ingkang kula wangsuli gedhe ingkang gugon Tuhan menika napa niki pusel pusel Nggih. niku nek sing ibuke niku ndregil utawa nastiti mesti disimpen. Nggih. Karena menitang Jawi nggadahi petang nek bocah rewel wae anggere dikumke niku mangke njuk diwedhake dirapi njuk enggal mari enggal. Lah benten kaliyan menika menika kang ngangge pawadan agami nggih. Pramila wonten sekar-sekar kala wau ingkang baken menika menawi kula trimeti menika ingkang utami menika sesambat karo Kanjeng Nabi. Lire sesambat napa nggih? Sambat ya niku neraka wasumiran niku paling ora diwacake Fatihah, diwacake sholawat. Sholawat Nabi nyuwun napa nggih? Pitulungane Kanjeng Nabi murih lare menika lantaran dipun waosaken sholawat niku saged sirep saged meneng. Lajeng wonten malih keyakinan mbok pilih tiyang sepuh menika nek ibu mesti langkung napa nggih. Nek jeli iki nek basane Jawa napa Mas? Menapa? Nek basane Indonesia jeli, nek basane Jawa napa? Nastiti napa Permati nggih? Jeli. Nggih Titan lah gampangane Titan ngoten mawon nggih. Jeli. Nggih. Napa niku? Jeli. Jeli mboten jeli. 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 Niku nggih anu Titan lah gampangane ngoten nggih. Menawi ingkang ibu nika nek putrane rewel nangis linangkung tasih balita nggih. Tasih balita nggih menika ingkang dipun aturaken linangkung tasih balita menika kadang-kadang bocah kok ket mau ora meneng-meneng ya. Kok ora meneng-meneng ngoten iki to. Terus kadang-kadang nggih wis tak komke kene kok ora mari. Ah lajeng wis tak wacake selawat kok ora mari, ora meneng. Yo bapake apa dimatien dhisik to Bu bocah ki le nangis kepriye. Nah, tangis niku menawi ibu ingkang setiti niku wonten werna kalih. Tangis sing metu eluwe karo tangis sing ora metu eluwe. Oh. Kok ya ana nggih tangis sing ora metu wuluhe. Nggih. Nek suarane swara nangis. Nggih. Ning mboten metu. Mboten metu eluwe. Tangise digawe-gawe. Mboten. Oh. Nggih, Menika nggih. biasanipun menawi ibu menika wah iki rasa bane le nangis. Nggih. Iki nganu diganggu karo sing momong apa kepriye kan. Sing momong ngoten. jagat, Nggih. Ning benten menawi nangisipun mergo le ngelak napa le keceblen wae niku mesti metu uluwe. Oh. Lah menika Dadi nangis kuwi ana sing metu uluwe, ning ana sing Nggih, nggih. nangis garing ngoten nggih. nggih mboten metu wae ning nangis. Menika Kanjeng apa ingkang Niku ibu saged mangertos tumrap tiyang ingkang titen kala. Titen, Titen, nggih. Yen nggih. kula nggih dereng nate menika. nggih. Duwe wayahe ra tau ngindang wayahe. Nangis iya, nangis ngono. Nggih. Nek Mbah Kakung karena sok neng saku niku ora ya nganu ge jajan kono ge jajan ngono Mbah Jumiran iki to. Jebulane ana sing nangis bareng diparingi 2000 ngono ki njuk malah njuk meneng, malah dadi guyu. Niku sing nangis Sing nangis metu metu uluwe. Oh. Nangis kepengin jajan. jajan. Nek wis nala nek nangis tasih balita di bawah 3 tahun lah kamane niku kan nggih tasih di bawah gendongan mboke to niku kadang-kadang sok nek wong Jawa ki nganu diganggu sing momong. Lah niku kadang-kadang nek terus ingkang menika sok wis tak nek
piyantun utawi ibu ingkang Nestiti menika terus nyopak digendong sik anake. Kiyambake lajeng mlebet wonten ing kamar mandi wonten ing padasan menika mendhet toya wudu. Lajeng kiyambake sak perangan toya wudu wau ingkang nempel wonten ing napa? Raine ibuke nika mboten dilapi ngangge anduk mboten kersane temetes mangke nek pun gendong celak putrane disapi tangane njoge gedane ngraopi putra. Cukup tangan teles tok ngoten niku saged nggih. Nggih. Ora kudu banyune sakmene ora kudu. Mboten nggih mangke ya mesake ya. Glegeban. Lajeng menika sinartan panyuwunan nggih diwaca-wacake kala wau kula pun ngorokane diwacake Fatihah karo shalawat Nabi. Tegesipun sedaya ingkang dipun ngendikaaken Bapak Haji kala wau menika namung salah saweneh ing antawisipun pinten-pinten kupiya ngaten Bapak iki. Mboten lajeng kedah sedaya ngaten nek mboten ta menika. Mboten nggih. Nek sakniki ana sing didepi HP juk meneng. Tegesipun kala mangsanipun menika wonten ingkang ngecakaken ngelmi ingkang kapitadosanipun ngaten menika. Kok dilalah dilantari ngono maule nangis kekecir terus meneng ra. Menika kanthi landasan apa niki ada dasar keislaman. Biasane nangis sing disurung saka gangguan sing ora ketok nggih. Nek cara wong desa diganggu karo sing momong jahat. Nggih. Nggih, lajeng menika aku piyanipun awakipun piyambak ibu menika kejaba resik sesedhirisin terus mangke saweneh saking toyane ingkang tememplek wonten rainipun ibu utawi tangan boten diulap ngangge handuk nanging mangke daging bopong terus diusapke karo dilantari wacake Fatihah terus shalawat Nabi. Yen ngaten lajeng karana gayut kalian materi utawi irah-irahanipun dalu menika ora kidungan. Rumiyin menika kala mangsanipun ugi wonten menawi wonten ing jagungan bayan menika lajeng wonten ingkang nyekar kidungan. Nggih. Mbok pilih salah saweneh menika setunggaling kupiya kala wau mure si jabang bayi menika mboten rewel dipun tebihaken saking sedaya panggodha ngaten. Injil Ing antawisipun menika. Dados mila budaya Jawi menika luwes lan kathah sanget. Ning menika ingkang sami ngidung niku lak karo nyambi ngemil pacitan lak ya mesti. Oleh ya. Tur dicepaki kopi bareng. Ora njuk teges nganggo laku sing werna-werna mboten. Niku mboten. Mestine kidungan merdika kemawon mboten. Nggih, meniku kidungane jagong bayi istilahé melu nirakake bayine sing ora ngrahapi pasugatan sing oleh jatah giliran apa diuncali buku ngaten buku tembang nggih. Niku nembang mangke liyane ya oleh nempake tegesane karo warna-warna nggih. Mumpung kae gek nembang aku tak njikuk apa ki kacang bawang. Biasane nek wong jagoan mriyen niku kula sak eling kula niku dereng wonten kacang bawang. Nggih. Corobikan. Rata-rata corobikan terus jadah utawa wajik sengkolon terus napa kuping lawa pipis niku pun adaan gitu. Nek sing muni kacang bawang ya modele wayahe Mbah Sigit saiki tamune disuguh kacang bawang. Nek nyuguh kula karo Pak Sigit nyuguh kacang bawang cuma ento putuh ora ana. Ya mboten wadahi go bali. Ning ya ana piring sing ora kena dijikuk dimil. Apa? Ha piring sing isine mbako ro klembak. Zaman semanten kathah ngaten. Inji menawi kala mbah-mbah niku ya nganu nek jagongan niku kula nate nika esuk eling ngresiki tegesan nang jogan niku ya wis wah linyapun terus nang piring niku sing bekase apa diwadah panganan aniung do semonten ora ana udut rokok udute lintingan Lintingan nggih.
pramila asike teng mriku niku. Lah nek wong riyen jagongan bayi niku do betah tekan bengi-bengi. Nek sing alam akhir-akhir iki mangke harus metu wedange diombe terus do pamit bareng. Riyen mboten niku di samping yo napa kekidungan terus kadang-kadang nggih wonten ingkang dipun gandheni yo maca berjanjen nyuwun karo Allah muga-muga bocah iki dadi cah sing saleh utawa salehah wajake alber janji nggih. Kala wau sekar sinomipun namung sekawan pada Nggih. Lajeng menapa malih menika? Menika dandang tasih gayut kalih niki nggih. Niku dandang gula sakniki gitu. Enggak getosan Mas Jumiran sakniki. Panjenengan pikantuk dawuh menika. Nggih. Kula kangen palaran. Menika dawuh lho, Pak. Boten dawuh panyuwuran ngoten mawon. Nggih para pamidangan kula terasaken bilih kidungan wonten ing dalu menika kala wau sekar sinom sekawan pada lajeng sakmenika mlebet wonten ing pupuh dandang gula. Ingkang palaran. Inggih. Ane kadang-kadang saking sampean menawi Mas Sumiran kan nyekar kedah ngono ya napa palaran ya, dandang gula palaran. Sifat iman wa mantu billahi tegesipun percaya ing Allah ing pangeran sejatine ya pangeran kang agung kang karya bumi lan langit angganjar lawan niksa mring manungsa sagung langgeng tur murba misesa maha suci angganjar paring rejeki aniksa angapura
kaping kalih wa malaikati tegesipun percaya malaikat ana punika tegese ing utus ing Yang Agung pakaryane nulis marang kawulanira kang dosa lit agung kang karya purba wasesa neka karyane sawiji-wiji sakehing malaikat kula terasaken padha 3 nggih para pamirsa kaping tigane wa kitabi tegesipun percaya ing kitab kang tinurunaken kabeh kitab Adam 10 nabi esis seket winilis anangge ponang kitab
Idris 30. Ibrahim 10 kitab Toret Musa Dawud Jabur Isa Injil Kitab Quran Muhammad niki saya cetha niki sami ukarane nggih mungkin nggih. Nggih, kula gatosaken wis mulai kecekel. Nggih nggih. Yogya sira kawruhana sami muga-muga antu asa panget iya iku ngendikane Gusti Njeng Nabi Rasul Sinung rahmat dening Yang Widi sing sapa ngepolena iya janjinipun den padaken asedekah saben warsa sami lan wong munggah kaji sapisan maran Mekah. Para sutresna budaya sampun kula aturaken sekar dandang kula sekawan pada tasih gangsal pada namung karana priwara rumiyin nggih para kadang sawetawis arum dalu kasigek mangke sasampunipun priwara kula aturaken malih sumangga priwara. Tri, sesuk baru lulus kuliah kerja apa yo? Aku yo bingung Put. Nek ana lowongan, kabari yo. Ladalah zaman saiki kok isih bingung golek lowongan kerja toh? Buka aja aplikasi
e-Makaryo. e-Makaryo adalah aplikasi yang diinisiasi Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi atau Disnaker Trans Provinsi Jawa Tengah untuk menjembatani para pencari kerja dengan pemberi kerja di wilayah Jawa Tengah. Cara aksesnya gampang. Tinggal ketik www.bursakerja.jatengprof.go.id, buat akun, pilih jenis pendidikan, dan tada! Informasi lowongan pekerjaan di seluruh wilayah Jawa Tengah sudah bisa kamu akses. Wah, ternyata gampang ya, Bud. Oh, Tri, aku udah ditambah semangat makaryo nek ngene carane. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Duh, piye iki? Lu, ora ono abang ora ono ijo kok gembeng sampean. Nopo, Bu? Nopo? Cerita sama Bapak. Iki lho, Pak. Ibu dapat surat somasi. Loh, kok iso to, Bu? Ibu dilaporkan biaya berwajib karena mencemarkan nama baik di medsos. Piye iki, Pak? Iyalah, Bu. Lain kali bijaklah dalam bermedsos. Nek koyo ngene iki keluarga juga toh yang susah. Media sosial adalah sebutan media online di mana para penggunanya bisa dengan mudah berpartisipasi atau berbagi dan menciptakan konten isi. Media sosial sendiri merupakan media online yang memberikan kemudahan bagi para penggunanya untuk melakukan interaksi sosial secara online. Masyarakat dapat berkomunikasi dan berbagi momen. Namun, dari berbagai kemudahan tersebut, tentunya juga harus diiringi dengan tetap bijak menggunakan media sosial. Karena medsosmu, harimaumu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Nak, katanya pemerintah kasih bantuan 2 juta loh buat semua warga. Mama mau daftar dulu nih. Jangan asal klik, mah. Bisa jadi itu penipuan loh. Loh, tapi ini tuh dari grup keluarga loh. Tante Lili juga udah nge-share. Justru itu, mah. Hoax sering menyebar lewat grup WhatsApp keluarga. Karena orang langsung percaya tanpa cek dulu. Nah terus, ini gimana caranya Mama tahu beneran atau hoax? Gampang, mah. Pertama, cek sumber berita. Pastikan dari media terpercaya apa enggak. Kedua, lihat tanggal dan waktunya, mah. Nah, yang terakhir, cek dulu situs resmi. Kayak turnbackhawk.id atau cekfakta.com. Oh, iya bener nih. Gak ada info gini di situs resminya. Untung Mama belum isi data. Nah, mulai sekarang hati-hati, mah. Jangan langsung percaya berita yang lagi viral. Kalau ragu, cek dulu sebelum nyebarin. Ingatkan Mas dan Bayu, cek sebelum sebar, saring sebelum sharing, hoax itu merugikan. Jadi, jadilah penyebar fakta, bukan dusta. Pesan ini disampaikan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Hujan yang turun lebih dari 2 jam dapat berpotensi menimbulkan bencana alam. Salah satunya adalah tanah longsor. Secara sederhana, longsor dapat terjadi jika terdapat air dengan volume yang besar meresap ke dalam tanah, sehingga berperan sebagai bidang gelincir. Kemudian, tanah menjadi licin dan tanah pelapukan di atasnya akan bergerak mengikuti lereng dan keluar lereng. Maka dari itu, masyarakat yang tinggal di daerah rawan longsor seperti perbukitan dan lereng harus selalu waspada. Antisipasi bencana tanah longsor dapat dilakukan dengan membersihkan drainase agar tidak tersumbat, memelihara early warning system, menutup celah-celah tanah yang membuka atau retak, melakukan ronda saat terjadi hujan lebih dari 2 jam, serta selalu berkoordinasi dengan aparat terkait dalam penanganan darurat seperti TNI, Polri, BPBD, dan Ormas bidang kebencanaan. Mari saling eling lan waspodo demi keselamatan kita semua. Pesan ini disampaikan pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Gemilang FM.
Inggih ngaturaken ageng panuwun nggih dhateng para kadang pamirsa ingkang dalu menika sampun kepareng nyawiji sesarengan kaliyan kula tetiga wonten ing Giaran Arum Dalu. Ingkang wonten ing dalu menika tesih nglajengaken serat Sekar Kidungan ngaten nggih. Namung saderengipun mbok pilih badhe senggol-senggol rumiyin Bapak Sigit. Ingkang padatan tansah nyawiji menika Raka Mas Parodin wonten ing sedayu sugeng dalu Mas Parodin dipun tenggon nggih wiyanipun radi mengalir rumiyin nggih wonten ing tlatah Dukun menika wonten Bapak Haji Parwito wonten ing Kali Bening sugeng dalu Pak Haji. Mugi-mugi dalu menika nyawiji wonten ing Giaran Arum Dalu. Dipun suwun lan dipun tenggon nggih panyarwenipun monggo lumantar WA saged nomoripun 081 578 968968. Ingkang padatan tansah nyawiji menika Bapak Toyo wonten ing luar menika sugeng dalu Pak Toyo nggih wonten ing Briyan. Mugi-mugi dalu menika ugi midhangetaken langkung-langkung Bapak Sukarjan wonten ing Slumbung. Sugeng dalu Pak Sukarjan, monggo kinton-kinton malih menika wonten ing Cabian. Cabian nggih. Lajeng ingkang kala wingi menika ugi nyerat WA-nipun wonten ing Tempak nggih menika Bapak Sumarti. Ibu Sumarti. Ibu Sumarti sugeng dalu Bu, monggo saged kinton-kinton malih. Mugi-mugi dalu menika panjenengan kaparingan kesehatan lan nyawiji kalian kula wonten ing Giaran Arum Dalu. Kanca-kanca paguyuban maca Pat Badranaya sawetawis sampun dangu boten sami kempal pinanggih. Mugi-mugi dalu menika wonten ingkang nyawiji langkung-langkung Raka Mas Sarmin nggih wonten ing Kali Abu. Kali Abon. Kok Kali Abu. Jajake iki laris ling MC. Dipun lajengaken Bapak Sigit monggo. Nggih ngaturaken sugeng dalu katur pepunden kula Bapak Antonius Budiarjo ingkang lenggah wonten ing Sambe Rembe. Oh, Pakem Sleman nggih. Nggih, mugi-mugi dipun swantenipun dipun tampi wonten Pakem sajake ya bening cetha ngaten nggih. Ugi Bapak Mujiarto. Oh, nggih. Wonten ing Klodran menika sampun kalih Giaran boten nyerat WA jebul-jebul miturut kabar kok nembe nandang gerah. Oh, ngaten Pak. Mugi enggal dangan nggih Pak Mujiarto. Mugi Bapak Mujiarto ingkang katemben kaparingan ganjaran ngaten sih saking ngersanipun ingkang maha kuwaos mugi enggal kaparingan sehat malih saged makarya kados padatan. Ngaten. Nggih, monggo. Ibu Rayung wonten Medangan. Ngaturaken sugeng. Medangan menika klebet keluar menapa salam? Mlebet Medangan niku pundi? keluar. Salam nggih. Salam nggih. Salam sisih kidul. nggih. Lajeng Bu Dwija nggih menika. Nggih. Tur ya Ibu. piyambakipun nggih Yuri. Nggih menika pakar macapat ingkang nggih menapa dipun pitados antuk kapercayaan saking Dinas Pendidikan dan Kebudayaan karena kejawi pakar ning nggih wonten nawaitu ngrembakakaken macapat nggih ingkang mligi para siswa pawiyatan dasar pawiyatan dasar pawiyatan menengah saha pawiyatan inggil nggih sugeng dalu Bu Rayung. Lajeng Ibu Neni Ibu Wahyu saha ingkang garwa Mas Pur ingkang lenggah dedalem wonten ing Tirta Sari ngaturaken sugeng
dalu. Lajeng Pak Supar wonten ing Kembaran, Mbah Yadi wonten ing Karang ngaturaken sugeng dalu. Bapak Muhadi iki lenggahe wonten ing Tidar Warung. Oh, nggih. Sakidulipun Pasar Gotong Royong. Sugeng dalu, ngalir malih Pak Nobakmi. Wis suwe ra nyambung ya. Karanggading menapa Karangkidul? Karangkidul menika ingkang bakmine terkenal menika wonten ing Bale kampung. Bale RW Karangkidul. Bapak Haji Subianto wonten ing Madya Sandra Secang. Lajeng ngidul Bapak Kiai Suparno wonten ing Klentrengan ngaturaken sugeng dalu. Sisan gawe iki nyinggal Mbah Darsom. Sopire andong iki kok durung mlebu weane. Terus ngalor ngulon kok terus mubeng menika. Nggih. Mubeng. Pak Kasjo wonten ing Dukuh Ngrata, Pak Kamto, Pak Utuh, Ibu Nani wonten ing Ngrata. Dene ngidul malih iki kathah sanget klodran menika. Oh, nggih. Bapak Rehadi, Mas Pras, Pak Lasio, Pak Gino, Pak Bambang, Pak Sugeng, Pak Mantep iki bakule tegan kambil putih. tegan putih, tegan ijo ora ana ngaten. Lajeng Pak Jumino ngaturaken Mbok pilih dalu. ngene menika Bapak Sigit, para putra-putri utawi putu-putu siswa ingkang kala wingi nderek Patemboyo para juara kalian para pendampingipun para pendampingipun antawisipun Ibu Wiwi, Ibu Yayu, Ibu kalian Limpat. Limpat nyinden malam minggu wingi malam minggu menika dadi tampil dadi bintang tamu sinden cilik wah hebat tenan menika wah jan iki jan ya kewasisane ditokke wonten mriku bibit unggul menika. Nggih, mongko ya antuk pangalembana saking mrika-mriki. Nggih. Meneh ngaten Raka Mas Sigit awakipun piyambak tambah percaya kalih tambah mantep malih nggih. Mbok pilih awakipun piyambak menika badhe mboten kecalan budaya. Nggih. Lajengipun sinten Bapak Sigit? Nah, saklajengipun kanca-kanca para penabuh paguyuban Cakra Laras wonten ing Pandhean ingkang dipun suwi dening Bapak Sunardi saha Bapak Haji. Tegesipun yen paguyuban penabuh menika wonten juragane Girong menika. Nggih, Pak Ramejo niki wis sangu sanget mboten. Nggih, menika mugi-mugi Pak Ramejo ingkang garwa Mbah Putri dipun paringi sehat malih kala wingi ya diparingi ganjaran sakit. Sing sabar nggih Pak Ramejo. Pak Ramejo apa Mbah Ramejo? Mbah Ramejo. Pak Wido saha Pak Nogareng wonten ing Tinggal Kulon ugi ngaturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken. Mbok menawi Mbah Kaji Sugiyana. Nggih kula nglajengaken sekedhik mawon. Menika wonten Sambeng grup Karawitan ingkang dipun pangarsani Bapak sapa? Rubianto. Kok senes Pak Rubianto tak lurae. Oh, nggih. Sik pegawe pedan kan niku lho. Ah. Ya karang ya sesuk neh ditulis lah ora lali. Lali nggih. Lajeng Pak Rubianto lan Pak Subari mboten kantun menika Mbah sapa? Mbah Yoko. Mbah Yoko Atmojo mangalar malih Mbah Tik wonten ing Soko kadang kula saka Raka Mas Daljiri lajeng wonten mingking menika wonten nggih Pak Marodi kadang-kadang nek pothok nang alas
wah sing disebut wong kono-kono aku ora disebut. Wah, ya lali kok nggih. Lajeng Mas Gian wonten ing Majanan, Pak Resmi, Pak Nur Said wonten ing Kedungkayang. Lajeng wonten ing Kleben menika wonten Pak Sugeng. Lajeng wonten penyanyine Kobro Siswa ya dadi RT 1 Kleben saniki sinten Pak Parsono nggih. Nggih. Niku sesuk mesti petuk kula matur nuwun. Nggih. Lajeng Pak Sarono, Buyar Kasih, Pak Tofa karo Mbak Toya wonten ing Srokopan. Lajeng Pak Haji Prayitno wonten ing pundi? Kejagan Sriwedari. Lajeng mangalir malih wonten Pak Misuwun, Pak Taryono wonten ing Karaharjan, Pak Umar Harjane ugi wonten ing Karaharjan. Sedaya wau sugeng midhangetaken mugi tansah pinayungan Karaharjan lan katentreman. Dipun tambahi Desarni karo Lek Sumadi wonten ing Patran. Aturaken sugeng dalu Mas Kaji Parwadi ugi wonten Patran. Saha Mbah Kasbi tukange mancing mayit. Biyen mayit digoleki nang kali ora ketemu-temu jebul sing nemokke Mbah Kaji. Pak Kasbi kanthi lantaran mayit napa mancing mayit. Mekaten mbok menawi Pak Jumiran. Yen ngaten kula terasaken nggih karena pupuh dandang gula menika kaleres namung kalih pada prayogi kula telasaken rumiyin. Lan tentohna saking pilahi sinung rahmating donya akhirat sarta linepur dosane lan malih sawapipun lamun ana janma kang nangis la sira wacana ulan-ulanipun ngalamat ingkang lara oleh tamba saking sabdaning Yang Widi lan berkaing panutan kawruhana kehing para nabi Nabi Adam kang mengko kawitan Nabiullah wakasane
yen pinetung kawan dosa langkung kekalih lah sira istana sedaya ten imut luwih agung kang supanget lemah sangar kayu waeng lebur sami tan ana kara Sekar dadang kula sampun telas Bapak Sigit, monggo mbok pilih panjenengan lan Bapak Haji suka katerangan dhateng para pamidanget, monggo. Inggih saking para sutrana budaya kala wau ingkang sepisan kidung napa niku wau adhedhasar keislaman nggih. Lajeng samenika sifat iman. Sampun jelas lan wenteh ingkang dipun sekaraken lumantar Raka Mas Jumiran kala wau wiwit padha setunggal menika nyariosaken rukun iman nggih. Rukun iman ingkang wonten pinten 6 nggih. Menika sampun dipun jelasaken dipun sebataken wonten ing Sekar Dandang kula menika kanthi wenteh kanthi napa nggih trep lan pas. Lajeng wonten ing mriki kagem awakipun piyambak menika kanthi dasar menika awakipun piyambak ampun ngantos nglupekaken apa nggih ngalek iki apa nyupekaken nggih sifat-sifat utawi nggih wata-watin para nabi, para rasul ingkang saestu niki kala wau wonten nabi pirang-pirang nabi ingkang nggadahi napa nggih kewajiban kiambak-kiambak lan benten-benten kitabipun linangkung ingkang pungkasan menika Kanjeng Rasulullah Muhammad SAW. Lah wonten ing mriki para sutrana budaya, para pamireng sedaya sampun priksa milih sebatan Rasulullah niku mesti nabi, nek nabi durung mesti rasul nggih. Karena mekaten ingkang sinayungan napa nggih sesampiran utawa watak menika ingkang pungkasan Kanjeng Nabi Muhammad nggih. Ya nabi ya Rasulullah nggih. Pramila wonten ing mriki kula wangsuli mbok bilih awakipun piyambak menika nggadahi perkawis ingkang kirang boten ngremenaken kados dene kala wau bocah rewel monggo nyuwun syafaatipun utawi pahalipun Kanjeng Nabi Muhammad mulih ing samangke lare ingkang rewel menika saged mendha utawi awakipun piyambak menika nggadahi perkawis ingkang kirang ngremenaken nggih sambat gampane maos sholawat menika sambat nggih menika insyaallah mangke badhe dipun entengi paringi enteng perkawisipun ngoten nggih. Perkawis paring enteng lan awakipun piyambak nggih
kedah emut lan ngagungaken asmanipun Kanjeng Nabi Muhammad lan sedaya para nabi lan niku wau wonten ingkang Raka Masimiran Sekar kala wau menika wonten dudutan nggih sapa sing lakoni salat wengi kuwi pisan wae padha karo nglakoni salat sewulan apa pripun nggih lajeng nindakaken menapa padha karo ziarah haji. Lah menika saking napa nggih agungipun lan menika kangge pandutut kagem para umat muslim sedaya panjenengan sedaya murid anggenipun nindakaken utawi takwa dumateng pangeran lan nabinipun saya tambah kandel saya tambah tumanjam ampun nglalekake menapa ingkang dados pepodomanipun rukun Islam cetha ngoten menika rukun iman menika nggih cetha kudu iman karo kitabe karo nabine lan kalih dinten kang pungkasan ingkang baken menika pramila sumangga niki namung sekar kekidungan mbok bilih wonten gina faedahipun monggo dipun sami napa nggih dipun gatosaken murih wonten gina faedahipun linakon kala wau babagan kon lari rewel kon wingi niku napa Mas Sigit sing awal-awane kaya ana pengetan pepenget nggih yen ngaten sekaripun mboten ngemungaken dandang gula menika tasih wonten terasipun Bapak Haji mbok bilih dipun sekaraken Bapak Sigit rumiyin monggo wonten nggih Kidung Waringin Sungsang wah niki dipun sekaraken sekaripun menapa malah langkung prayogi monggo Durma niku napa Durma? Durma niku wau nganu Kidung Waringin Sungsang ajian niki mawon Mas Sigit Kidung Bale Anyar Kidung Bale Anyar nggih Bale Anyar menika bale wisma tegese sajake omah-omah oh gawe omah anyar omah nggih saged gawe omah wong bebojoan ngoten sekaripun menapa menika Bapak Sigit Durma oh nggih niki senengane pelok mawon nggih niki nyuwun sewu kendalu pawon niki sekar Durma keremonanipun badhe pun sekaraken ana kita sun angidong bener nggih Bale Anyar terus pripun Pak Jimiran kula ora dikesupen nggih menawi Durma tanpa gelar asepi menika pelok menapa nina nggih nina ana kita sun angidong kleru nggih Durma rangsang mawon nggih ingkang sing apa misuwun wau nggih nggih menempi pinemang pripun pertamane Durma rangsang nggih lato sira ana kidung sun angidong bale
tanpa gelar asepi nine samun samar patineng wuluh kembang siwur burut tanpa kancing kayu trisula gegarannya calimpret menika remenanipun Pak Misuwun ngaten menika. Sumur Bandung sesirah Telaga Muncar tibeng Jogja ajail dinding endas parah ulur liweran tetambang jaringing maling dadal dadanya gegulunging gegapit terus wonten wekdal Pak Tasih monggo kalih padha malih. Nagaraja pangawasan manik kembang kubel abadi tajem reng kandutan uduning sarwi nungsang karangsangan angutipel angajak jujul jujul
Setunggal malih nggih. Nggih, prayogi monggo. Prapteng ngandhap Napa niki? Kula tak watuk riyen. Wartawan nggih. Nggih, nggih. Prapteng ngandhap cinandhaing ngula salam ing ngaweran tumuli ana kenya prapta sajodho ngaku kondang endi jambe rara janji rara binowang aja nawani Nggih, kala wau Sekar Durma titilarasipun menapa cengkok? laras pelok patet barang Oh, nggih. singkokipun Durma rangsang. Durma rangsang. Menika- Inggih para pamirsa, bilih dalu menika ingkang dipun aturaken ingkang sepisan kala wau Sekar Sinom ingkang gayut kalian kados pundi caranipun rikala jaman rumiyin menika ngeneng-ngenengi utawi menapa nggih nglelo-nglelo lare ingkang nembe nangis. Lajeng ingkang kala wau Sekar Dandang Gula menika nyariosaken utawi atur penget babagan iman lan ing mriku boten ngemongaken babagan utawi tumrap para kadang ingkang ngrasa agami Islam kemawon namung ugi sedaya agami kala wau dipun sebat wonten ing mriku. Wontene ingkang urut 3 ingkang dipuraken Bapa Sigit nembe kewala menika Durma rangsang nyariosaken tiyang ingkang badhe ada-ada mangun keluarga ngaten nggih Bapa Sigit. Nggih, wis anyar utawi mbok bilih iso nek arani ngeslupi omah. Namung kok ketingalipun wekdal sampun saya ngangsek dalu kados padatan saben-saben meh paripurna menika Sekar Pangkur rumiyin ingkang badhe katur namung saderengipun mbok bilih kula tetiga ingkang dalu menika ngayahi karya wonten kirang trep silane ngatur menapa malih kok wonten atur-atur ingkang kirang trep nggih karana winatesing pangertosan kula tetiga namung saged kados mekaten. Salajengipun nggih namung paringing aksama ingkang tansah kula tetengga lan pangajabipun senajan kedhik wonten gina paedahipun tumrap bebrayan sedaya. Amin. Kula tetiga nyuwun pamit pangajabipun mugi tansah kaparingan kesehatan sedaya saged pinanggih malih wonten ing giaran candhaipun. Sekar Pangkur kinarya mungkasi adicara dalu menika.
Prakadang lan prasutresna winatesing wekdal maca pat nanggih pinupos kya nyuwun mungkur nglanggana gunging lepat wicara basa sastra lan unggah-ungguh nyuwun gunging pangaksama antuk wilasaning Gusti. Cekap semanten para sutresna budaya giaran arum dalu ing wekdal menika kula tetiga ingkang ngayahi karya minta pamit andum basuki mugi rahayu ingkang sami pinanggih widodo nir ing sambikala ing pangajap budaya Jawa muga-muga tansah ana bisa lana kepara saya ngrembaka macapat bisa tansah ngawiyat nuwun nuwun nuwun.